Ya umum. Nek ora umum malah ora genah. Ini basa kawe. Dianggep ki wong ora umum apa? Ayo kono padu dhewe-dhewe kono. Sing umum gampang ditampa niku ngethok pucukane wis. Nah, Lah pucuk ki pucuk pring apa pucuk apa urung cetha. ya sing baku ni bekti karo wong tuwa, migunani tumrapno sapa bangsa negara mengganyang agung. Titik ngono niku. Niku kudangane para pinsepuh niku camping gunung supaya ngelingake besok bocah niku ben aja lali karo wong tuwa. Nggih. Mugi urut saka kono saka kene iku aran gono pirang-pirang. Niki ngiras pantos kersane dongane para kita-kita niku Dek Radit dados piyai ingkang baldaton thayyibatun warabun ghafur. Amin. Ayo ngene kae sing pojok. Kayak yang seneng ah. Masa ya tenan ngono to Mas Jati. Napa niku? Tenan nganggo donga ngono ki tenan. Nika sing pasti niku Mas. Ares niku paling pasti. Astagfirullahaladzim. Baldaton thayyibatun to langsung hasbunallah. Kula niku napa-napa lak tirune kakak to. Makeme yang saiki do ngono kuwi kabeh do tiru-tiru. Mas Haris niku contohnya jenengan niku dalang terkenal kulino payu mula sanggite ditiru wong-wong. Ampun dadosaken pinggir-pinggir gempaling penggalih panjenengan. Iya, ra dadi apa. Wes saiki arek capek gunung. Ayo Iki Mas Bagong. kon bowo. Sendro Mas. Sendro Mboten. Mas. Sendro. Mboten. Sendro dibawani. Sik. Hop mangke riyen. Nah iki jenenge jagelan ora pedhot ngene iki. Ora ono hop. Mangke riyen. Niki tekan jam 3 ndagel terus. Ora hop. Jenengan mau babarke wong mati digegem karo dipikul. Lah, Nggih rampung. Sing babar niku jenengan. Lah niki pripun bedhekane? Nek urung rampung aja dipedhoti ngono ki mau. kare baldaton ki artine apa ki burung kok. Niku mau Negara sing makmur. sing digegem wong napa Baldaton. terus tujune teng pundi lah. Lah kuwi aku kan biasanya kan Mas Dower sing kok ngerti. Apa to sing digegem wong mati? Takon Terus mlakune wong mati ki nang ndi kan biasanya kan jenengan. Nek mlakune wong mati niku ya manut sing gawa. Oh ya berarti pintar. Ora dikono Indomaret. ayo. Lah sing digawa wong mati Apa kuwi? Soale wong mati mlakune manut sing gawa. Jenengan iki nakoni digawa kula wong mawon. mati, Sing ditakoni kula mawon. Pak Do wis ora ya ini wis prepet-prepet ora apa. Nah, apa Gom? Iki aja mbok takoni masalah mati wong iki ora tau mati kok. Gong, Dalam- ning lek duwer iki nyekseni pake jamane ngerintis ngedeke sinden apa kae Mas? iya Ning ndi kae? ning gone pertama kali ning gone Pabelan ngono Mas. Tahun Nek ora keleru 91 nek ora 92. oh. Ngedeke. Sinden Lah kok karo sindene lepo pelawak. dideke iki. Sindene lepo yo dideke. Wih, salah satu saksi hidup. Ya. Jadi modernisasi Ora. pementasan Ayo. ora. Sing digegem wong mati ngono. Lah iya, aja nganti pedhot. Aja nganti pedhot. Sing digegem apa Mas? Sing digegem wong mati ki amung amal jariah. Oh, Perbuatan sing apik, dongane anak soleh lan amal jariah ki mau. Amal jariah piye wong sing digaglak dhewe ra ono kok amal jariah. Sing digegem wong mati niku Pak Oh Du. kuwi to. Jenengan nak ora percaya mati yo. Loh, aku percaya kok. Percaya? Ya berarti aja mati sih. Loh, ora nek ambisik monggo. Mboten. Oh ya wis. Nggih. Supaya baldaton manut. Betul. Pak Marsono jawaban kula leres napa mboten? Bener, bener. Bener kuwi. Iki Lho. bener. Ning ana meneh sing digegem wong mati kuwi ya, digegem wong mati iki kuwi laler, lemut lan liya-liyane iki digegem wong ini mesti mati. Oh, sing digegem. Oh iya, maksudnya sing digegem wong mati. Ngangkat. Mak, maksudku ki ngono. Lah iki Ayo to, ayo. Ares, gawe yo. Kowe iki gawe yo. agak den iki. Kula tak nonton. Nah, aku takon napa niku, Pak? Ya, Apa niku? Benar. Takon karo iki widodari iki. Oh, ngoten. Sing digegem urip. Oh, sing digegem malah urip. Urip. Mbak Tika sing digegem urip napa, Mbak?
sing dicekel urip kuwi mau ya sing ditetakke, sing disupetke. Supaya bisa bal dadun Toyi batun warobun gofur. Iki jenenge